Wong luru wis ning kene meneh iki. Tenan to. Penak pula. Penak. Usah dileh iki lho. Tapi iki nyatu yo nggonku mengkene kok. Tapi aku penak tengah lho, Bu. Lah iya makane aku pilih tengah. Oh. Tangane iku lho. Karepku yo ben mesra-mesra ngono kae lho, Pak. Alah-alah kok wis duwe kowe gowedi ngono kok. Endi lho? Lah Sundari. Duwe apa calon ilang kok? Ilang piye lho? Lunga. Kok malah diguyu iki lho, apane sing lucu? Ya kowe-kowe lho tak guyu. Mangkane kan biyen ora kok wene aku ae kok. Tikekne kaya panganane. Mesti lunga piye lho? Ya lunga ning luar negari-negari ngono lho, Pak. Negeri bol. Lah yo mlebu kok negari.